Halo Den. Ya wis, ngono kuwi pokoke. Oke Den, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya ya. Kali ini agenda hari ini mau membuat bakalan pecut. Bebel pecut. Kis kayak ngene iki. Gagang. Iki. Untuk upat-upate pas nggawe upat-upate enek ning video sing wingi cek ning deskripsi kuwi enek linke ning ngono. Sedurunge sing dibutuhne ngene iki nek aku biasane nggene upat-upat sik. Nggene upat-upat sik lagi engko lagi dibebel. Iki nek sing iki nggawe tali tampar Den. Tali tampar iso nggih lawe iso. Iki sing dibutuhne ge bebel kain sing dipotongi sekitar semene. Oke. Tapi sing baru-baru bergabung ojo lali klik tombol eksekusi. Ojo lali cek video-video sebelumnya sapa ngerti enek info sing bermanfaat gawe sampean. Langsung tapi iki udah tutorial, iki gur ngevlog. Ngono kuwi pokoke. Kasatriyan nyoto sinopatiye Supriyadi wis kalukon asmane Kutha Blitar dadi babat lelabuhe
Astinata ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyata papane satriya tansah godhong nganti kondane glutira kapelosa kusuma lampung ing bangsa Kota Blitar nyata salah sawijine kasatriya nyata senopatiye Supriyati bos kaloko asmane Kota Blitar dadi papan lelabuhe Arya Bima putra paring asma Budidaya muring rahayu ing bangsa Dwiwarna katukul busananira Paratika 17 Agustus 45 Kota Blitar nyata salah sawijine kasatriya nyata senopatiye Supriyati bos kaloko asmane